layu. Kersane muni ya. Nggih, Enggak kuwi. Jenengan menang nanggap mboten napa-napa. Niki langsung dituku kabeh mboten napa-napa. Ayo. Nggih, matur sembah nuwun. Saking keparingipun paring wekdal dhateng kawula. Niki kula kenteng napa niki? Lho, nembang. Nggih. Nyuwun pangapunten kula niku remen dhateng gending. Terima kasih. Saged ta, Pak? Elok jenengan multi talenta. Nggih multi plasenta. Wah iya. Asma aku nyawang selendang biru. Monggo Mbak Tri Hastuti Tirnawati. Spesial itu. Baleni nalo. Senengane dibalen-baleni. Dua kali aja. Coba kaya apa? Janji Halah selendang biru. halah selendang selendang biru Selendang selendang dan sing kok pacing. biru among ngenai hati Nora tekan. Ayo. Nora tekan batin setiamu. Ayo. Iki sing girong ngangge alah ayo. Alah ayo cik rok lu. Alah selendang biru. Malah kaya Jamil. Alah. Ayo sekali lagi Mbak Tuti. Tetapan janjimu selendang biru. Terus
tak njajal suarane anakku wedok iki, putrane Pak Marsudi Laras. Coba kaya apa. Nduk, Mutiara. Nggih. Nggih, nyapa lho untune dadak dipageri ngono. Nggih kersane rata. Kersane rata. Rata. Nggih. Ben rata. Apik ngene pirang sasi nduk lek mageri? Pun tahunan niki malan. Tahunan. Nggih. Kan wesi dicor pisan. Dados omah saya dong. Dados omah. Ah ya kuwi kari nggoni. Ayo. Ayo. Omah apa sing kena dijak lunga? Ayo. Mutiara. Piye merasakan panggung perdana di Madangkara? Nggih, remen sangat, Pak. Saged nderek ajar enten mriki. Nggih, syukur. Sampeyan semester pinten? Nembe semester sekawan. Sekawan. Nggih. Masyaallah, sik semester 4. Si indil-indil sampeyan. Nggih, indil-indil. Nek Mbak Tuti wis ondol-ondol kaya pisan. Nggih, wis senior maksude. Ya. Engko aja nganti ngrasani ya, malah melu buka sih bayarane semene aja ya. Boten. Aja ya. Boten. Ketoke lek kurang ngono ndang Bu tambah Bu ngono kuwi. Nggih mesti nyuwun nek kira. Nyuwun ya. Nggih. Iya, syukur. Kose teng pundi? Kenapa kok tenglet kos? Sapa ngerti pas Bu Kesi lagi sibuk ngurusi Wisma Rangkung kok anu Pak Cahyo sampean sing golek sinden aku iso berkunjung ke tempatmu ngono. Ya kentingan kok mburi kampus. Apa ngoresan bulan? Endi? Bu Kesi pripun niki? Napa perlu kula jawab? Oh iya dijawab no, ora apa-apa nduk. Entah bapakku ben marah. Aku iki berbuat apa mesti dipangestoni istri. Iya ibu ki santai kok nduk. Bapakmu ki wis bagine ibu ki wis tak liarke. Liar rumpunan. Oh, dadi padake kewan aku iki kaya ngono. Wis ra apa-apa ngene ya. Nggih ngajeng isi. Ngajeng isi. Nggih. Iya, sing anu nggen apa kae rektorat apa sing nggen anu tari kae. Cerak masjid. Masjid. Nggih. Ya ampun, dadi mendino turumu ning Kalimasada kae. Nggih. Nang masjid kae. Nggih. Oh iya. Solekah ngoten kersane solekah. Oh Soleka. Nggih. Oh iya. Amin. Urung Nduk. Ayo. Meter papat rada Soleka. Iki suwi-suwi wo Triwikrama. Triwikrama. Ayo. Triwikrama tri ki telu, krama ki circle, dadi telung circle. Kula jane nggih dereng paham tapi ajeng tanglet mboten wantun. Jojo takon. Rasa takon. Meneng. Ngono kuwi. Mau yo mangkat ke anu sawan ke sanggan. Nggih. Karo sapa? Kalih Mbak Winong, Mbak Birgita. Sing ngejak sampean sapa? Bu Kesi. Liwate? Lewate tol. Loh. Kenapa kok sami guyu tenang, Pak? Ya bener 100 kowe. Iki kena iki ya. Kena dikaryakan kena iki Pak Gareng iki. Puntane bener liwat tol, mosok liwat gundulmu. Tegese Bu Kesi memberi amanah neng sapa terus ngabari sampean lho maksudnya. Sinten nggih? Langsung Bu Kesi ya. Nggih, Bu Kesi. Terus yang mari kenang-kenangan mau perhiasan sampean to? Nggih. Kok sampean duwe apa? Bestik. Apa jenenge? Apa kan? Nggih, kula menika damel sekedhik karya. Oh karya. Aksesoris sinden mawon. Oh ngaten. Komplit ya. Nggih, dereng namung melati mawon. Melati. Alhamdulillah malah viral. Viral. Desaine niku. Elah. Berarti lek viral ngono iki karo Dalang Adi terkenal ndi kan? Tanggane kuwi lho. Ana lelakon iki. Mari kudu guyu. Wis ra apa-apa Nduk, muga-muga kerasan ya nak ya. Nggih, pangestunipun. Ya, betul kaya apa. Nggih. Wong sang langsung kaya bis ya langsung. Yo, coba dicek sik no suarane. Tuh mentale wis dadi. Biasane lek rombongan anyar ngene iki ngelaki janji. Apunten Pak Pipis. Oh ya. Lah iki langsung dadi ya bocah iki ya. Kulino melu panjenengan to, Nduk?
Nggih, tapi kita sih ajar. Wajar. Oh iya. Gumun angger piyayi, anggere Pak Marsudi, angger mburine di ngono nganti anak-anake apik-apik. Ngono nggih. Abi. Ayo. Terus aja diganggu sik. Ayo. Yuk. Selendang. Ayo. Selendang biru. Selendang biru. Among ngenaki ati. Aja manut winong, diblocokne biasane cahane. Amung to biasane dhek kleru ngambung ki malahan kok. Amung sing bener. No ratakan batin. Naratakan batin setiamu. Mbak Tutik dhewe, ayo. Lun, nggih suara gede. Ayo. Kenapa harus saya toh Pak Yoyo? Kenapa harus saya Walid? Kan ada yang lain toh Pak Yoyo. Ora pokoke lek ora kowe aku moh aku. Wis pokoke kacek 100.000 lek ora kowe moh aku. Mas Dar, jangan begitu. Centengin dulu. Suwi ora nyeluk Mas Dar. Mas Dar yang enak Mas Dar. Posisinya. Iya kalau gendar itu posisinya harus enak dipandang dan rapi gitu loh. Ngono bojone apa betah ya. Kok aku mesti aku kuru langsung ana. Nika sing nang omah ngampet tok. Ah ya mulo ngopeni pitik doro. Yo. Selendang. Gede. Jare seneng kamu Tapi gede. tapi kalau saya besar suara saya nanti gimana gitu kalau Alah pagi. itu, mau ya suara cilik padha ae gimana kok ya. Gorokan saya tuh masih sempit Pak Yoyo. Iya sempit malah. Alah. Ayo gede. Iya, belajar makan yang besar-besar ya. Ya. Selendang biru. Ternyata enak yang besar Pak Yoyo. Iya menurutmu. Iya. Ya ndak dintekne ya. Coba kembali ke Tiara ya. Cilik ae nduk aja melu gede. Tatapan janjimu sayang Yo. Ah, luar biasa. Waranggana cacah Jikro lupak mok 6. Merantasi kabeh penggiring Jikro. Karo ngono ya karo batine sumber lho, rene taslim jalan to. Kuwi Joko ngono kuwi lah terus sulamu pancen iya. Mulane kuwi njajal rokokmu apa malah. Luar biasa Madangkara jangkep sowan wonten ing dalemipun Bapak Suwita ingkang lenggah wonten ing dusun Nyimput Purwosari Mbabatan Ponorogo anggenipun tasakuran ulang tahun perkawinan Mas 50 tahun sembah nuwun katresnanipun sembah nuwun. Sami kalian Mbah Sukron menika tahun ngajeng menika insyaallah nggih ulang tahun Mas. Rencananipun badhe ngundang wayang orang Sriwedari sak pengrawite pisan. Nggih, komplit pokoke lek golekne dina praene lak malam Senin sok wayangan wayang wong malam Senin boyong ning Blitar. Wah, jan luar biasa. Mangsa borong Mas Imam. Kanca-kanca mangsa borong anggenipun ngopeni bincang wonten ing Karangjati Blitar. Nggih. Ketoke Mas Imam arep dapuk sekipu. Dadi sekipu. Mboten nggih. Nuwun. Sakmenika ngaturaken ingkang nuwun sewu
klangenanipun Bapak Suwita menika jebul babakan ingkang seger-seger pamane kaya tayupan. Men napa niku Pak D Gareng men jumeneng ditayubke apa kae jeneng yen cara sragenan kae aku malah lali. Nino ya apa? Kijing miring, nggih kijing miring. Kijing miring. Suwi ra metu alah Pak. Kita. Ayo. Tapuk. Ayo. Kijing miring. Nggih. Ayo, kijing miring. Monggo Mas Teguh Palur, monggo men jumeneng Pak Gareng. Nggih, monggo. Tik, gayamu sok alim kowe ae. Niki nggih kasanah budaya kok Mas Gareng. Leres Pak, kijing miring kasanah budaya. Sampun wonten Sragen niki kaya dos dene wajib Pak. Ngoten nggih? Nggih, kijing miring ngeten niki ning niki klangenanipun Pak Suwita. Leres wau sonten kepareng-paring dawuh, kula niku seneng sing tayupan napa nika lho ngijing-ngijing Gareng napa-napa. Anu kijing miring Pak. Kijing miring nggih. Kijing Gareng senes. Kijing miring Pak. Kijing miring. Niku malah mboten mung remen paring dawuh. Nggih. Paling dawuh ngersaki kijing miring mboten ning panci gara-gara wau pun ngendika panjenenganipun Mbah Suwita kepareng badhe minggah panggung badhe nembang piyambak.
Estu niku. Lah kula niku mboten nate kok cucuk tumbakan, Pak. Tumbak cucukan. Leres cucuk tumbakan. Nggih. Alhamdulillah menawi ngaten. Nggih. Mbok monggo diaturi jenengan. Lah saestu ngoten iki. Nggih. Nggih. Monggo Mbah Suwita menawi kepareng badhe tindak panggung. Lho pun siap. Nggih, monggo. Monggo kula casi wanci Mbah Suwita. Iringanipun menapa Pak? Ah nggih, anu apa niku? Pujiku ya coba kaya apa? Pujiku muga langgeng. Pujiku tansah lestari. Panjenenganipun kersa tindak panggung piyambak. Nggih. Pancen piyai budaya ngeten iki ya, Pak. Nggih, Pak, ngertos ngoten wau sonten ngen limbukan kula aturi. Estu kula mboten ngertos. Nyuwun duka ingkang kathah, Pak. Njing limbukan jenengan kula aturi minggah. Nggih. Nanggap melih mangke. Sesasi melih, Pak, sesasi melih. Nggih. Sugeng enjing, Bapak. Nggih, ngagem mik. Nggih. Nggih. Niki pun mungel, Pak. Nek mboten mungel jenengan unek-unek nggih. Pun niki. Nggih. Sugeng enjing Pak Suwita. Nggih. Mugi pinaringan sehat. Pangestunipun. Ramune apa ya? Layu. Kersane muni ya. Nggih pun ya. Enggak kuwi. Jenengan menang nanggap mboten napa-napa. Niki langsung dituku kabeh mboten napa-napa. Nah, iya. Nggih, matur sembah nuwun. Lah. Saking keparingipun paring wekdal dhateng kawula. Niki kula kenteng napa niku? Lho. Nembang. Nggih. Nyuwun pangapunten kula niku remen dhateng gending, Nggih. remen dhateng ringgit. Ning mboten saged napa-napa. Nek lak saged bayar. Saged. Lah nggih. Yes, Langsung mawon, Pak, langsung mawon. Ini saged kangge conto, Pak. Tegese wong tresno iki ora kudu dadak ngumbar swara aku cinta wayang, ayo kita lestarikan wayang. Ning meneng anteng kaya beliau Bapak ngerti-ngerti nanggap. Lho, ngeten iki Suri teladan nggih. Nggih, suri teladan. Niki dadi ganjarane njing ben mapanipun swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nek niku kesangeten, Mas. Kesangeten. Mboten, Pak. Pancen wong nanggap wayang niku ganjarane swarga nggih, Pak. Ayo nggih. Leres. Nggih, Pak. Nggih. Niki promosi. Lah niku lanten wanci magrib ndang sembahyang nyang kali nyangking timbul. Timbul. Alon sing urip nanggap wayang, suyen mati munggah swarga. Swarga. Ngoten, Pak. Nggih. Ngaten nggih, niki rebat sekap mawon. Gandeng kula niku mboten saged, Pak. Saestu. Kula niku remen dhateng gending, remen dhateng wayang. Ning kula niku mboten saged nyanyi, mboten saged nembang. Nggih, ngeten. Napa malih joget. Ning ngeten, nyun sewu. Nggih. Ampun sewu, Pak, mboten nggih kula. Ngaten. Nggih. Niki mangke kula nyuwun gending ning nggih. nggih, Menapa? Pangkur Lombo. Oh, pun ganti. Biasanya tambal ban. Lah kowe ora iki. Niki nyuwun sewu kula nyuwun gending Pangkur Lombo. Monggo ingkang ngersaan apa ingkang ngasta kula namung ngaturaken agunging panuwun. Ampun monggo, Pak. Panjenengan pun kagungan kamardikan kemenangan penuh mutlak. Nggih. Pun bayar kita, Pak, nggih. Pun niku pun menang badhe ngersakake sing pundi pun monggo, Pak. Nggih. Nggih monggo kersa sinten ingkang ngasta kula namung nderek matur sembah nuwun. Oh ngeten. Yayi kok jan prasaja. Nggih. Saestu niki nyuwun pangapunten niki Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Nah, pangapunten. nggih siji.
Walhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad ya rokok loro dhewe telu aja sholli alaihi wasallim Allahumma komana Pas. walabdolin amin malah Pak mboten kula pun alah napa Pak alah pun sarwa kathah jenengan sing maringi kula ampun ngeten niki ngisi-ngisi alah nggih pun meksa malahan sampean nggih Bola-balik. Nggih matur nuwun nggih Pak nggih Nggih sinten ingkang ngasta kula derek. nggih pestinipun ingkang dipun paringi paling kathah wau Pak sing ngasta Pak nggih wau sing paling kathah sinten Bu Kesi lha nggih pun monggo niku pun Bu Kesi sing paling Ini pun yang kantor rokok no Pak kudu nembang. Anu mendang mangke ngasta joget. Oh joget, oh iya bijaksana. Pakut lombok iki joget. Kalau iso, enake bare kok. Ayo. Coba. Mbak matur nuwun Mbak. Mbah Swito nggih. Matur nuwun. Nggih sehat selalu Mbah Swito kalian Mbah Putri, Mariati sembah nuwun katresnanipun. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa. Ayo nggih. Piye Reng? Keriyen Pak niki kudu digenahke Pak niki nyangkut urip Pak. Lah kok iso? Niki saweran kok akeh men kok nganti 2 yuta iki kudu digenahke iki saweran apa pelunasan niki? 2 yuta saking Mbah Swito. Oh, ngoten. Tenane lho. Nyicil 200 Pak. Badhe jangkepi napa? Mboten, Mboten, Pak. mboten. Kula niku ninggal tata krama, nungkak kalih jenengan nganti jangkepi niku. Nggih. Niku riyen nggih pangkur kumbu. Ha iya. Lomba nggih. Lomba diatur. Ngono mripate mendonong lho ngono dadakan. Pangkur Irama lomba betul Pak. Nggih, Nah, sing ngaturke Bu Kesi, soalnya pun beles 500 niku Pak. Iya, belas 500 nggih. Nggih, monggo. Benang nggih. Nggih, monggo pangkur lomba pamendute Pak Swito ya. Elek.
Inggih. Nek langenanipun menika. Dawuh leres, Piyayi sepuh niku nggih ingkang mat-matan nyemek-nyemek kados mekaten Mas Gareng. Nggih, wong niki wancine nggih pun gara-gara tembunge saka raga-raga rasa. Nggih. Diaturke sing klasik-klasik. Nggih. Ngeten niki wong nyatane diaturke klasik-klasik wonten ing pundi? Mriki niki Pak. Purwosari. Purwosari sing mriksani taksih full tegese niki pecinta utawa pemirsa wayang sejati nggih ngeten niki Pak. Pengamat wayang. Pengamat nganti gara-gara taksih lenggah sekeca. Niki ndadekke semangat sing nyambut gawe ya kanca pengrawit ya pesinden ya dalange. Leres. Nggih, Mergo wayang niku lak tontonan. Tontonan. Mesti satu paket dengan penonton. Penonton, mula penonton sik webak ngeten niki nek pomo kula dalange Pak kula barke sesuk jam 11 awan ngeten niki Pak. Lah terus sing bayari sapa? Nggih mboten enten. Nggih. Watone karo sampean? Anu kula repot Pak mengke Pak. Repot titip. Rasa tekan ngendi-endi. Nggih. Lah niku pancen katresnane Piyayi Ponorogo wabil khusus ing Kecamatan Babatan menika menawi kalih wayang mindit saestu. Leres. Ngoten Ini kok kabare kok 20 tahun lagi mulai wayangan niki to Pak. Nggih. Muga-muga niki awal yang baik dimulai dari keluarga Mbah Suwito. Nggih. Ngoten mengke saya sering wayangan wonten mriki. Saya ngrembaka wayanganipun ora mung 20 tahun pisan. Amin. Ngoten sing jalari panjenengane Mbah Suwito. Ngoten niku. Padha karo Mbah Suwito ngeling-elingke karo warga masyarakate ayo eling marang budayane carane piye nanggap. Kaya panjenengane Mbah Suwito. Leres. Apa ta pedahe pidato? Mari kita lestarikan budaya kita wayang yang adiluhung, ora tau nanggap. Ya kecut, Pak. Nggih. Ora perlu kakean gunem sing tanpa guna, kados Mbah Suwito ngerti-ngerti nanggap wayang. Yes, langsung nanggap. Nggih, jauh leres. Nggih. Menika Mas Gareng wonten pamundhut sambel kemangi. Ya nggih, menika dipun aturaken coba kaya apa. Nggih. Genduk winong nawangse, Nduk. Coba kaya apa, Nduk? Nggih. Monggo Cahayu. Kali-kali rasan jaran sikna ngeman-eman ayo dihemat di apa wi disimpen sik tenagane. Mergo lek juaran ngono kaya pancen ya kotos-kotos tenan. Ya ngono. Kringete sing kotos-kotos. Ah iya, menyang Nduk ora kudu disupoti ya support. Mboten ngagem spot Pak niki. Nggih pun para eruk nggih Pak nggih. Esuk. Nggih para esuk kami sosolen Pak. Nggih. Mang tuturi to winong niku. Lah pengen napa? Lho men dadi seniwati yang sehat lahir batin, bermoral, beretika yang tinggi. Lah niku kalih anu ben etuk pacar. Wis gitu. Tolong. Mosok ora untuk kabar, ora untuk pacar to? Ndak belum. Mau malah kabar iki wis gonta-ganti kok. Ndak. Nggih. Piye Pak Gareng ngene Pak Gareng? Nggih, mboten badhe nuturi sing pripun-pripun, ning sing penting niku lumadi nglestarekke budaya linambaran ati, insyaallah mengke langkung sae Pak hasilipun. Nggih. Ngoten Pak. Leres. Nggih napa mboten Pak? Leres. Malah manut agama niku nun sewu Piyayi Putri jane mboten kudu nyambut gawe. Ning malah jenak pinarak wonten dalem yen perlu masak wae yen cara Arab ngono Piyayi kakung sing masak. Niki lak tegese ngewangi perekonomian rumah tangga to Pak? Lah nggih tegese niku spesial. Iki diperbolehkan Pak. Nggih, leres. Ha nek ngugemi ngoten niku bukesi kudune teng dalem. Nggih. Loh, lek dhek ning dalem oh ning omah ya ora iso tenang. Kok masalah ra tenang? Mergo aku sesuk rampung wayangan nggo dhuwit mulih kuwi mbuh ning endi ngono. Lah niku masalahe teng mriku niku, masalah terberate ngoten niku. Lah iya. Mula saka kuwi nggih. Iki ngangge bawa ora nong ki nong? Napa niki? Anu sambel kemangi. Bawane napa? Kula browsing teng Mbah Google niku belum ditemukan bawa sambel kemangi, Pak. Belum ditemukan, Pak. Oh iya. Heeh, ora apa-apa. Nek ngono diaturake langsung kemawon sambel kemangi. Kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ngentasih jenak pinarak nenggani mangestoni dumateng pagelaran dalu menika. Mugi-mugi bapak-bapak ibu-ibu entasih pinarak lenggah tutuk mirsani wayang dipun paringi tutuk anggenipun momong putra wayahipun sedaya. Amin. Mugi pinaringan rezeki kang kathah berkah lan barokah. Amin. Oh niki sarana melek sarana kangge ndonga kok, Pak. Leres. Nggih. Amin. Monggo. Yuk, sambel kemangi. Nyanyos.
Sembah nuwun, sembah nuwun. Nggih. Pamundhut sambel kemangi sampun dipun aturaken. Nggih. Lah kala wau wonten piyai-piyai ingkang rawuh Mas Gareng niku menawi mboten lepat nyariosaken babakan kelestarian lingkungan utawi kelestarian alam ingkang magepokan kalian ing sukuning Gunung Kendeng. Wong sumitranipun nuwun sewu Pak Suwito menika kathah wonten ing saking Laladan Pati, saking Bluro menika wonten. Oh ngaten. Randu Blatung. Lah wau paring dawuh ngersakaken tembang-tembang ingkang tentang pelestarian alam. Alam, pelestarian alam supaya nek alam tetap bersahabat kalian kula panjenengan. Nggih, nggih. Jadi melestarikan alam untuk kelestarian anak dan cucu kita. Nggih. Karena alam dan isinya bukanlah warisan dari nenek moyang, namun titipane anak putu sing kudu direksa lestarine. Nggih. Jan kawahane arep rono kok ya. Nggih. Nyuwun bawanipun kakung dandang gula titipan. Nggih. Monggo Mas Sulama Mas. Nggih. Monggo Mas. Wonten rayaan aku aja nggih. Itu kaya apa? Nggih. Ah, nggih. Tuntun kali Mas Daryanto aman. Picek tapi tuntun. Kuwi lho larase clok ora nggih. Nggih Mas. Kita among acaspa peling yo kalimput marang titipan Ambak piyayine alit Mas Sulama niku ning swarane arum wantene Pak. Nggih. Wis tenang kaya kaset Lokonanta. Ha nggih. Leres nggih. Arum manis. Arum manis. Martabak niku Pak. Mboten tegese ya swarane arum ya ana manis-manise ngoten lho. Kang nyambung sejarahe kewajiban kang ngupakara murih becik Sae niki bakal entuk rezeki, Pak. Kok iso? Akhire nek wong bawa terus iringane nek wong angop karo watuk niku bakal mulih entuk rezeki gedhe, Pak. Nggih. Kuwi sik apik biasane pas wepi no. Sip. Ayo Pak mulih wayangane elek. Iku rekotane arep tak potong nggon iki ajeng kula simpen. Nggih napa? Nggih nada dering HP. Iya. Bapak wi kali kuwi. Ayo. Mas. mamarti kau taman mamreh bisa tus rumeksa titipan nira anak putu binudi murih lestari poyo but
iki. Payuta. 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 Layur. Ya rezeki ta. Payo padha nindakno. Ya. Yo. Kemari palajinawi raja iku Nusantara bumine kancana uga wasana kanthi dasar Pancasila alase isine iku kabeh Salah satu sifat indah untuk manusia adalah penuh cinta kasih, dan cinta kasih tersebut tidak hanya sesama makhluk hidup namun juga terhadap lingkungan dan juga lestarinya alam, Mas Gareng. Leres, nggih, sinergi alam kalian manusia. Nggih. Cinta kasih yang diberikan tidak hanya sesama manusia, namun juga diwajibkan mencintai alam. Kalau kita mencintai alam, insya Allah alam pun akan memberikan kebaikan untuk kita. Nggih. Mila sosok menawi wonten piyai ingkang aduh ki anu cuacane tidak bersahabat. Janjane sing mboten bersahabat niku sing miwiti malah menungsane riyin. Oh ngoten. Rusake alam niku mergo saka pakarti lan napsune menungsa niku. Nggih, Nggih, mila saking. Kula aja lali nebang satu pohon wajib nanam 1000 pohon. Nggih, dawuh leres. Niku jenenge napa penanaman kembali niku? Reboisasi, Pak. Reboisasi, kembali boisasi penghijauan. Lek reformasi. Reformasi, niku kembali, formasi itu tatanan. Jadi kembali ke tatanan. Reoni. Reoni, itu kembali, oni itu ketemu. Jadi ketemu kembali. Remason. Panas, Pak. Iya. Iya sik kelingan ae ora. 2015 niki, Pak. Iya. Niki jenengan ki kudu nyoro adate ya campur saren Dik. Lah pripun Pak? Wanten no, tanjake duet kalih Waranggana. Saged Pak kula. Rara Jonggrang? Lah ngomong lara jonggrang to. Sak ambruke candine menisa kula. Nggih. Iso Pak iso. Nggih, nggih. Kalih sinten Bapak? Bir, oke Bir. Oke, wah oke, sip. Oke. Kalih Jonggrange coba kaya apa. Nggih niku.
Mbak Birgita Ayu. Pamane jenengan sebagian apa berarti? Kula Bandung Delontong Woso. Bondowoso ya, Bondowoso, Mas. Willy. Bondowoso ki nek gagah gedhe dhuwur entene sementen ya Delontong Woso. Oh iya. Nggih niku. Malane nganti gawe pengiram-iram pancen ayune kaya ngoten niku jonggrang. Nggih, ning dasare wong Bandung ki wonge sembodo. Kok Ya sembodo? lanange jagat, ya baguse jagat, ya sektine jagat, ya sugihe jagat. Apa wae sing dikersake, sing disuwun kalian si Rara Jonggrang kabul kabeh diparingke kalian si Rara Jonggrang. Tapi kan aku ora tresno, tapi kan Jonggrang kan ora tresno karo Bandung. Ya tapi kan akhirnya terus gelem mergo njaluk bebono kuwi mau. Tapi kan gak sida. Lah sebabnya enek to kok ketapi. Lah rasidone sebabnya apa? Ya moh. Ora Ora sidone seneng. kan mergone cacah candi 1000 kuwi kudune sewengi dadi ning urung wayahe dadi awakmu ngerahke karo para mbok-mbokan. Karo Demit-demit. para bolo-bolomu Bolo-bolo, kuwi ngerahke supayane nangeke sing jenenge jago supaya kluruk lan liya-liyane dadi badar ana kono kuwi. Lah kuwi tak lakoni ben aku ki menolak sampean. Nah, lah gandeng kowe wis nolak si Bandung Bondowoso, lara ati Bandung Bondowoso, cacah candi 1000 mung kurang siji, katresnane ditampek utawa ditolak, siji candi sing pinangka jangkepe, Rara Jonggrang sing dadi jangkepe. Ngono tapi jane sampean jarene tresno karo aku kok aku mbok dadekne patung. Lah mergo kowe nolak. Lho tapi jarene tresno. Ya jane tresno ning gandeng kowe nolak terus aku lara ati. Sakit hati, Dik. Wong lanang nek wis sakit hati tenan, apapun akan dilakukan, Dik. Oh ngono ya, Mas. Mula aja gawe kecewane wong lanang. Ya ta Pak Yaya? Mbuh. Lah nek digawe kecewa. Anu langsung lagune narasumbere mbuh. Narasumbere mbuh. Nggih. Nggih. Rara Jonggrang coba kaya apa? Iringanipun menapa, Pak? Garapanipun menapa? Loh, dangdut. Oh, nggih. Nggih, nggih. Dangdut salapan. Nggih. Monggo diaturaken Rara Jonggrang menika nggih pamundhut saking Sutresna Budaya dados. Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal akeh kang nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Tobat dasar wanita keparat apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe ati sakti Bondowoso Rara Jonggrang manungsa sun pundhut garwa Jaga Bandung aku duwe bebenah Candi 1000 sawengi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu kanggo Oh,
waspadakno prajuritmu kalaparan Logo dadi wanita bohongan obat-obat dasar wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengking Prabu Damarkaya aku duwe aji sakti Pandawasa Rara Sugih manungsa sunduk elok jenengan multi talenta. Nggih multi plasenta. Wah iya. Rasa aku nganggo taslim, Pak. Kok iso kula. Oh iya. Ya kalau mongso ngono nggih blangkon lek melu. Nggih. Nyatane yo merantasi ngrampungi gawe. Fantasi, Pak. Lho, pimpinan campur sari kok, Pak. Nggih. Mugi-mugi dipertimbangkan oleh panitia bersih desa wonten ing Purwosari. Mangke kula ingkang mayang jenengan sing ndageli ya. Nggih, Pak, nggih, Pak. Ketoke ora tertarik ngono sampean modele. Tertarik, Pak, tertarik. Ketoke wis isi kok ketoke dhek laris ra umum. Mboten, Mas Gareng. Pak kripik gedang kripik telo sithik edang waton rata. Nggih. Matur nuwun jenengan kepareng ngancani kula nglipur para warga masyarakat ingkang kepareng nglenggahi hadat lan ugi syukuranipun wonten ing dalemipun Bapak Suwito mriki. Pak Yoyo, nggih, nglenggono sedaya lepat saka kekirangan kula Pak Yoyo. Nyuwun pangapunten nggih Pak Yoyo, damel regeting pepanggunganipun Pak Yoyo. Mboten. Sehat selalu Pak Yoyo beserta keluarga besar Ma Dangkara. Nggih. Laris pinaringan slamet rahayu wilujeng sembah nuwun Mbah Suwito, warga masyarakat sedaya pinaringan rahayu sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Sembah nuwun.